paling kok orang absen. Mbak E, seng tadi nangis bentar dulu ya Mbak ya, karena janji adalah utang. Saya tetap recording stopped. Aduh kok recording stop. Recording in progress. Ya jadi saya menyapa ya Mbak Siti Jumaro, terima kasih. Sonu Suryani, Mika Tok, Mas Danang, Mbak Anissa, Wahyu Q, Free Mobat Mabit, Free Mantoba, Zia, Jenny, Farelia, Mbak Yanti, Mr. Edan, Mbak Rakil, Mbak Nurbaita, Bebek Sayang. Iki ono sing telepon ae, Mbak. Ojo telepon dikek soalnya saya sudah janji habis ngabsen saya teleponnya satunya. Jadi Mbak Zia, terima kasih. Ruang Rindu, Mimin Dimas, Hong Latiu, Wulan Tri, R City, Siti Jumairo, Jeng Maya, Ade Suprabdi, Mikato, Mbak Penny, Putri Deso, NR, Lala, Rumi, Molly Channel, Ati Miza, Kocelok jari Mas Dana. Jadi, aduh kekocelok-kocelokan kene, malah Mbak Yanti, Benny, Kak Yanti, dia nantang polisi, Kak Yanti, iya dia nantang polisi. Kak Popo masih inget kasus kalau korek kaya, forek kaya kayak nantang polisi tuh. Uji nyali jadi nih. Jadi aku cecungoe polisi ora popo. Engko lek Pak Jenderal inceng-inceng, bukan Pak Jenderal sing inceng, pembantunya Pak Jenderal sing inceng-inceng, kelar hidupmu. Jadi Pak Jenderal lo telepon Juni, dapurane Juni iki sapa? Aku yo mikir aku iki sapa. Ora cocok rasa percaya mbek omongane Juni. Pokoknya bravo Hong Kong Police. Ya, bravo Hong Kong Police. Kejat-kejat mbok ben. Wong kene ngelingne malah kene dikon boikot iki lho. Emangnya aku produk dodolan ngono ta? Hah? Karena followermu 5.000 terus kamu pingin boikot aku ngono ta? Ben arek-arek ngendangi Facebookmu terus tuku klambimu ngono apa piye? Yo alah lah, lele hati kok teman-teman to. Pingin ketemu mis ora usah. Pak caplok ae enggak ketemu aku. Iki lagi ngeramut muka loro iki lho. Muka 1.000 iki lagi ngeramut sibuk ra iso nggae konten. Lagi ngeramut muka 1.000. Wes. Mbak Lala, aku mau panggil rasanya dredeg mis kaya arep ketemu pacar gombal mu ki Mbak Lala. Putri Widya hadir Yeni Gendeng. Oh, Ganden. Tak kira Yeni Gendeng. Sorry Mbak Yeni. Mbak Munawar walah napas dobel kok bingung. Mbak Jenny, mis aku padamu. Esther, selamat sore Mbak Yuni yang dari Singapura. Terima kasih sekali. Molly Channel, Mimin Dimas, memang Wahyu Q. Mas Redang, baik kuat balung jeroan ijo sing. Enak kuwi baik kuat. Oh, malam ini mau mangan baik kuat. Oh iya wes, curhat kemarin ketone iya. Daryl Febrian, tenang mis, kita bersamamu. Daryl yang dari Bontang Banting ini. Mbak Timiza, pingin dipeluk mis, lapor pelak peluk ya, tak antem ini kok. JP, Ani Dewi, Jeng Maya, alhamdulillah kesebut namaku. Jadi nih, Mbak Warsini Aldi, semangat. Mbak Heni SI, Mbak E jualan nek sing kawe mending no toko oleh original. Nah ini tak kasih tahu ya, ini promosi kayak ngono. Aku selama ini nih apa iki kan ngomong kawe tuh. Mek kayak ngene iki tok. Iki barang lawas ya. Kenapa saya bilang antara kawe sama enggak gimana bedanya? Nek jero iki ono tulisane, Mbak. Iki lho. Barang kawe karo enggak nanti itu tulisannya ini. Lah, di pamer karo tulisannya nanti. Lah, nanti ini. Saya tahu no tulisannya, ini tulisannya nomornya. Alah, di pamer rasi dore. Ini tulisannya lah asli sama enggak ini nanti toh. Oh, iki lho. Di selowo-selowoan ini ini nomor pini. Iku barang asli apa kawe iki ketok. Masih mau pamer-pamer no, masih mau apa-apa no. Nek barang kawe yoga no sing ngelokne awakmu nggih barang kawe wong aku tas kowe kawe kabeh kok. Tapi lek kalian ngelok-ngelokne iki lho ono-ono tulisane. Iki lho. Ngene iki ndek jero-jero niki ono barangnya asli jenenge apa. Jadi walaupun aku dilok-lokne wong rai kowe yang ini barang kawe ora apa-apa. Ora masalah. Iya ora. Ngono iki lek ndelik-ndelik niki mulai mbiyen bojoku rabi sing jaman mbiyen iki tak delikno iki. Soale donyaku mek sitok iki tok sing asli liyane kawe. Ngono mbek anakku delokne mami diadahi tas. Dilebokno tas. Lha ya padha wae
Wong gawan aku ki mampu toh lho, aku ki lek kerja iki gawan aku ki mampu toh lek. Kadang-kadang ya anggo dompet koyo ngene iki. Koyo ngene-ngene iki. Yo ora. Aku sebenarnya barang-barang kawe ki ora apa-apa. Ora pamer. Iki mbiyen gak sarane wong ya. Tak critani ya, aja diomongno sapa-sapa. Iki tau tak gadekno. Pas gak duwe kayak ngene iki ku donyoku iki pernah tak gadekno. Jadi tau melarat. Tapi iki delalae payu digadekno lek gak percaya gawa nek ndi wis payu iki didol. Maka dari itu aku iki yo tau urip melarat rek. Dadi ora pamer tapi iki mau karena ambek anakku diodol-odol donyoku. Dadi ne metu kena aku. Wes, urip pamer iki mau. Mari juga kok gaden iki mau. Ya, jadi barang-barang pakaian boleh kawe, penting barangku ra kawe. Betul. Betul. Asmoro Mbak Yati, Ros. Saya kawe mis asline bojoku lanang tulen. Oh iya. Wih, setuju. Wih, ya setuju. Iya juga. Tak senggol weni ya. Muni ngene. Kak, iki ono kawe, tapi cintaku padamu gak kawe jadi gombal ya weni iki, gombal mukyo. Ya. Terus ada mbaknya yang dari mana ya? Bengcau atau ndi ngono lho, nggo kembang, kembangnya apik, ada foto-fotonya. Mbak Misuni, bunga yang kau berikan padamu kawe, tapi hatiku tidak kawe. Aduh, jadi aduh saya tuh jadi terus semangat. Kadang-kadang ngepingin ngaku. Akhirnya Nyonya Yuni. Makane lek enek wong ngelong-ngelone kayak tas Hermes isin aku, Mas. Soalnya aku pernah gadek nih sampai akhirnya terjual. Temennya aku pernah punya dilema memelarat kayak yo pokoknya wes ngono kuwi lah. Iki yo untung kalungi pirang-pirang tahun ora tak gadek nih wes balen mbek bojo iki rezeki teko bojo iki enak terus ora kurang di duit kalung gadek nih bayar kos-kosan ora enak kalung gadek nih selesai. Soalnya aku tinggal duit di uang apa ramu lolok nih. Yo para, makanya aja ngomong sopo-sopo. Karena itu aku bilang sama temen-temen nih, we ini gombal mungkin. Karena itu aku selalu bilang sama kalian, ingat saat kalian punya uang, investasi di emas, tuku emas. Wes suatu saat butuh, gampang leng grinding no. Ya, bisa difahami ya. Jadi kalian itu kalau nggak bisa nabung tuku emas, le ada masalah, penak kari gelinding no. Kue le tak omongi teman-teman, wae percaya ora popo, gak percaya ora popo. Duit dalam dek bank, roh sembarang ngiler lambe nih. Ndak, saya belikan perhiasan. Lihatan anak saya, suami saya, semuanya saya belikan perhiasan. Kenapa? Suatu saat Thomas menikah dan dia pingin beli rumah, mas-masannya tak dulu kabe. Itu prinsip saya. Jadi kalian ojo investasi bel gendes. Wes toh, tuku emas. Ya, masuk tuku emas jarene Miss Yuni. Masuk tuku emas jarene Miss Yuni. Yo, tuku emas. Tak tip nek Miss Yuni gak gawe kalung berarti digadek. Yo berarti kan di duwe we mau. Untuk YouTube wes entek we mau. Oh, jadi ngomong nih, Rek. Alhamdulillah aku tuku tanah sebanyak-banyaknya, Miss. Plus mas-masan, betul. Aku punya Miss Yuni tapi nggak bisa jalan. Kita antemi wing kalau Mas gak di jalan iki piye? Mbak Novi, makasih Miss sudah 3 hari kebingungan nggak lihat Miss Yuni live. Iya, Mbak, soalnya ada kepentingan. Demit Laros, rasa guyu. Nggak perlu konco tuku mas sing akeh. Setuju. Nggak perlu konco, penting mas yang ting grendel, oke? Okay? Dilok nama Maduro ya Mbok Ben. Mbak Kencus, aku disopo Miss cek bahagia. Ilah lah, Brenda Napel sama aku Miss mas-masan. Yo, Benny, wayahe hello Miss, aku kangen. Oh iya Mbak Benny iki, sing kayak aku kembang kawe tapi cintanya tidak kawe sama saya. Hong Laciu, Mbak Miftakul Jana, terima kasih Fitri, Ayu Mega, terima kasih Mbak Farita. Mbak Farita, Andrea, Devi Rianti, Mitan, Regita, Dian
pramesti mbok jodoh-jodoh to rek jenenge rek. Demit laras aku duwe Mas Paijo, Mis. Alah, Mimi. Mimi di Mas, Mas yang bagus di toko apa ya, Mis? Mas 99. Mas yang bagus 99. Iki walaupun elek-elek sampai gepeng-gepeng ini iki Mas asli. Mas asli. Iki Mas tenan iki. Sampai gepeng imbo bertahun-tahun. Enek loro tapi saya siji lali lek dele. Oke, lali lek dele. Cek tak gadekno. Gitu. Aku de loro kene aniki tapi saya siji nek gaden jean. Ojo rame rek. Di loro tapi si cinta gaden. Jadi Miss Juni gaya-gayaan ini asli nih. Sebagian saja di gaden no. Oh, aku ini podo ke rawakmu. Orang oke duwi e. Ya, Mbak Mawar terima kasih. Mbak April terima kasih. Siti Zulaika, Mbak Umu. Ini masih ojo di gaya kabe hati-hati. Digorok kejadian wong Ponorogo. Ini ya, makanya gak tinggi kan emang-emang di gaden no. Yo. OTW tuku Mas Miss Juni yo. Ayo gencar, kerja yang giat. Kalau nggak berani nabung, tukok no Mas. Jos gandos we. Ya. Benny, aku beli sawah sama kebun kelapa. Yo, iki bagus si Bunda Maya. Miss Juni, aku padamu Baitul Munawaroh. Salam kenal ya, sehat selalu Mbak Mita Gojana, Rosang Guyu, tak antemi menggo. Mbak Nuri nanti Mas Danang. Orang-orang Mbak Nuri belas aku. Mbak Sri Widiyati, betul Miss, aku kalau butuh duit daripada hutang, mending gadek nih Mas. Kencus, jeneng aku enggak dowo tapi enggak diwoco. Kencus, tak keplak kan kok. Tak woco kat mau, ora ora bersyukur sih mau-mau, wis teko. Resa Septi, Meza, Mis Redan, pantasan Bu Yuni wis ora nggawe Mas gede-gede. Jadi gaden Mas. Jadi gaden. Iki Hermes ya, tak cukup, cik orang duwe-duwe. Jadi cik masih di gaden ya. Hermes, kudu. Mikremes gitu, Hermes, mikremes. Oke. Okay. Jadi kalau saya ada sesuatu yang baru itu bukan nyerek, iku lan juk nek gaden. Tuh mau ngiyo ngene iki podo sawang sinawang mau pikir rabi wong Cina enak. Aduh. Ngelu aku ya. Masku dijaluk pelakor mi segadekno ae wis lek Mas dijukuk pelakor iki wis. Mbak Isti, Mbak Sulia, Amana Febri, Mbak Lina Lampung, Rina, Rika, Henny. Nek tuku Mas 99, cek. Nek tuku Mas 99, ojo under 5 gram, larang, mending di atas 5 gram, lebih murah, betul. Ragita, so weneng aku wis mbok celuk Miss jadi Ragita. Mama Rizal hadir Miss, lama gak lihat live, yo. Marihun, pingin beli Mas tapi kok kalah sama anak, yo tetep gak harus menyimpan buat diri sendiri. Kue Miss Juni senggol kulo to Mbak Juwita di Facebook di YouTube Mbak saya koken di YouTube sampai lambe aku jelber ya Dok Mel Devi Sonu Mujiati Inyos Mariho Dok Mel ya apa itu rep gak ada enek Mas Bojo ada Stella Angel Miss Mas Mas Eti Silie gak ada enek Miss lambe turah antem ya Miss tahu jana ke kaku Miss nah yo Taiwan hadir waduh Mbak Lucy Mister Redan mantap jujur lebih baik enggak munafik suka Mbak Erin lemes aku ngerasa nih nian tato dan ditelepon Miss Mbak E kae mau jual arek-are wong kono sing ate mbai kota mboikot bekecot apa mbocotot to rek apa mencotot ngono to wong kene sing ate dipecototi kok masa ate ditelepon ya wedi ae wedi aku fotone ayu soalnya koyoke wong soge wedi ya wi. Ndelok profile sawangar. Aku yo ora setara wedi ya wi. Ngeri. Takut saya itu. Kalau saya dipecototkan, saya mau diboikotkan. Oh alah yo yo urip pisan lo dipecototne wong. Nasib nasib. Hayo beginilah nasibnya jadi YouTuber. Dipercototkan sama orang-orang, dibokotkan, dibekecotkan. Aduh, kadang-kadang hidup ini cuma sekali, kok mencotot-mencotot. Alah, Mbak Lili, Mbak Vivi, Mayang Topak Tapan, oh tak kira Mayang Topan, Asmoro, Lambemon, jelepat-jelepat enggak. Mbak Siti Zulaika, Reza Septia, Banyuwangi, Celuring, hadir loh, tak kira celurit. Bealan Alin pingin disopo Miss Juni Melayu rene teko VB jerene Mbak Lina Lampung Mbak E sing nangis nangis mau lo Miss. Iya Mbak sik sebentar dulu soalnya
aku yo pingin menghibur hatiku lho, Rek. Aku pingin menyapa kalian karo memjeger-jeger ngono. Aku yo sumpek lho dilolone wong tok, masa aku dipecototi wong e. Yo ora. Final yo. Yakin dia adalah orang kaya raya. Bisnisnya top marko top. Saya itu dibekecotkan. Iya lah, nggak bahaya tau, bahaya. Farelia, Mbak Novi, aku beli 2.000, mau dipulangin ke tokonya, masa harganya 700, mis nggak setengahnya. Aduh, nggak juga sih Mbak. TKW Hongkong, Miss Juni, kalau pingin tempat tepean, alamatnya pengkundin, dek untung Mbak. Weni, besok merapat kakak guyon bareng besok di studio. Leni, Taiwan hadir. Farelia nggak bahaya tak bahaya, mending Markonah minta maaf menghakimi orang lain seenaknya, syukur temui Bu Yuni, gak apa-apa, gak usah, gak perlu minta maaf, orang apa-apa, wong sugih ora pantes ngomong karo Yuni, iya brah, wong bisnis ke gede sibuk karo bisnisnya, masa ngurusi pecototane Yuni, iya brah, tak dunga nih, bisnisnya sukses, sugih, wayu, bojone langgeng, gak gonta-ganti, wis aku seneng, ora apa-apa. Karma itu tidak semanis kurma. Tak dongakno wong iku mau lebih mulia uripe teko aku. Lebih apik teko aku uripe, walaupun saya dihina. Ora apa-apa. Kuwi aku yo ora apa-apa. Oh, sing penting dhek aja sampe mecotot ngene. Kalau saya gak dekno, bukan gak dekno paspor ya. Pasporku digadekne rapayu. Yo, pasporku digadekne rapayu. Makanya aku tutup mas-masan. Wong julid ndak sih tua, ndang tua misalnya. Yo, ya wong segiting geding dia aku ndang tua esor. Hidupnya gak bahagia. Yo, para sing delokne semakin glowing, semakin cantik, semakin mulus. Sing lolone semakin apa? Semakin apa? Apa itu? Apa? Keriput. Sing lolone semakin keriput. Lu wajah iki dirawat, ora didempul karo difilter. Yo ora. Wajah iki dirawat, ora usah didempul, ora usah difilter. Lah mosok wajah didempuli. Wae iki yo ngono, Mbak. Aja mau dempuli ae wajahmu kuwi. Dirawat, disyukuri. Jangan lupa tambahkan bumbu bahagia. Kue ini wis ora kira-kira keriput. Aduh, angel era mau ngomong. Ora krek-krek krikruk. Yo ora. Delon wis wong sing wiri-wiri ngono nggih. Delon wong sing ngamuk-ngamuk ngono nggih. Wajah yo ora iso glowing, no. Piye ate glowing? Ate glowing diluk ro kancane liwat nesu. Ate glowing diluk. Enek wong tuku becak bengok. Enek wong glowing dilu, ate glowing dilu. Enek wong viral, beker meneh. Aduh, kapan bahagianya, ya? Teman-teman ya. Jadi saya menghimbau nih. Wis ora. Wis geting aku, wis kok badhe bobrok atimu. Ya. Ayo berdamai yuk sesama Indonesia berdamai. Berdamai. Sebentar lagi tahun baru. Ayo berdamai. Ya mosok kalah mbak Yuni ya. Iya bro. Ya wami sampai kesel liatin Miss Yuni yang dibully Miss Yuni. Lah iya orang sampai sedino wis hilang statusnya. Ngesakno ya le nulis sampai kayak ngono. Di screenshot di face. Di iku hasil dari YouTube saya loh le screenshot. Berarti kan dia lihat YouTube saya. Bener gak sih? Iya. Karena fotonya itu foto dari Facebook. Oh dari YouTube. Jadi kan dia lihat YouTube saya, baru ngajak-ngajak dibaikot. Ya Miss, nenekku umur 85, mukanya glowing karena ketawa terus nggak pernah julid. Aduh, mau ngiko. Ora percaya. Ojo julid-julid. Julid-julid wae mati ngeluwe no dek pikiranmu. Gampang lesuan wajahe butek iya. Jadi bukan karena cantik itu karena ayu, gitu. Cantik itu bukan karena ayu, yo cantik lu yo ayu, Miss. Mbok bingung ya. Maksudnya
Yo cantik iki ditambahi bahagia. Jadi walaupun saya sudah tua, aku selalu bahagia delokne wong ya bahagia ra ndek dhuwit ya gadekne mas-masan. Yo aku ora gadekne Mas Toni yo ora. Yo ora ra tak gadekne Mas Toni. Maksudnya ra ndek dhuwit ya gadekne apa sing kena digadekne lah. Yo ojo isin. Oh saya dan keluarga saya itu lucu. Kalau punya uang gawayak ra ndek dhuwit, beh, ro ketek sing gak ada tulangnya. Yo ngono kuwi. Gak kuat delawat mlaku, Mbak. Wis ketok iki tanda-tanda ya. Hawane dredeg kayak. Itu wis tanda-tanda ya.